sinutnya sono mriko turi Mak Semi beksane mriko kanjeng terlimpah pasani kreito knes dene jenengipun Pak Rebu kadhadhaken Pak Parno saking pondok kaya apa panjenenganipun Mbah Supardi saking pondok ugi Pak Siswantoro Pramugari Pedha Mantingan Pak Darno saking Grandukan Margomulya Pak Parjo Niwir saking Gangga Jangkep Mas Ratno kaya apa kang gawe lara yoga para pisan semoro
tega nyawang ratiku nundung kelingan kebeciane datangnya lintang terus piye Mas dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati terus piye rasa ala dondong rak yo sekatut ana jagung yo sekintal kowe dipondong jari yo manut bareng diambung kok yo bruncal ya makasih Mas Joko. Endong tong kentung. Semi sayang. Aduh. Dia jeng semi. Mung seliramu sing tak tresnani. Danda. Danda. Dangda tumpai dangda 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 para nokeh Dik monggo yang tamijo kula dherekaken nilaraken palenggan sawetawis dituntun juting sasana langen suga berkaya genipun menggugati Pak Janto Ibu Purwanti lumantar beksan panjenengan dene sanyetos kapireng swarane gongso kadang-kadang rahayu ngrembaka Mas Ratno manembromo amba baru mulai ketawang pertiwi ninggahipun Putri Solo Pak Turseno Mas Monot Mas Winarto Mbak Sis No.
putri Solo ayu nek para nyata pancen pinter anggale ewo dasar putri Solo lakune kaya macan luwe sandal cincin pangageme ciat sumarane kerlap kelip berlian dosa posek du Master piye Dik? Papino lho Mas Papino saking Mantingan alah-alah Oh. lah nggih. Nggih Pak Mancing, Pak Mul, Pak Min, Pak Lah. Su Sarenca. Seliramu sing apal dijawil-jawil Dik. Nggih Mas. Aku padatan lali kok Dik. Lah nggih. Padatan bengi diparingi esuk nagih neh. Sing penting sama aku tidak lupa toh Mas. Oh tidak, Alhamdulillah. karena dirimu sing paling grek. Ada toh ya Mas. Cekat-cekat nyambut gawe Tersinggah rasa maneman dieman-eman dieman-eman mami Mas. ben kanggo suwe. Kang Mas. Busume kok cetil ta ya? Piye Dik? Cetil. Dieman-eman. Lah yo eman-eman terus kok bundaku ki kok ya. Kandhane kok. Sing marahi Master. Maksudnya Lah, diwet-wet nggih. lho Dik, sithik-sithik. Oh ngono. Nggih. Papati warung saking Mantingan. Pak Tukiman, Jejring ki wong urip. Mas Ratman, Pak Tos Slamet, Saku. Pak Kardi. Gotong royong nyambut gawe Trimo rati plonco. Watone rambut tinggal gliyong. pret Tenan Mas. Kinatakno kawula lamung netya omong.
Sampur wonten wilangan 6. Wis katata kapradisekan kadang Pramlati. Majeng Idul 3 majeng alir 3 Mas Ratno. Pipa pabrik sing padha prihatin kakung seniman sing putri seniwati kayane mlumpuk lawong kowe sing marai ngono rambang sak sen limo berjuang lah punagara ngono ya ngono ora aring kudu eling kang peparing kematian marang Suti hey ayo rati jawa menawi kula lepat nyuwun pangapura binafsu ing tapa prata pipimu ana upane tanpa aku piye rasane ngono ya ngono Kambel ijo bejane sing duwe bojo nanging kudu loro esuk-esuk mepet-mepet karya nek tias Surabayan ngetan parane yen kowe sayang endi buktine rene Mas Rono iya nyomet rokok denine mati arep nyoba kok ora wani aduh peti Mas aku
mergo kelingan rasane aku ra iso nglalekne ya mung kowe lali aku Etan kali kula nang pasar nyana kowe lali Jogja kiri cirahipun Pak Wadi Jati Mulya sketsa lenggahipun Pak Jenny Mas Nonol Pak Saino kiri cirahipun Pak Wadi Pak Lurah Sepuh Jati Mulya Pak Saimin. Ayo Dik. Dik Semi, Dik Lastri, Dik Yeni, Dik April. Ade Ayu Marepua. Dek Nilam lagi dolan. Mas Sugi, cedak rene lho. Rukun karo kancane Tin sumerang mriyang Mas Rapi Maulana Wilujeng Seyang Wilujeng Hamir Sani Gi Sarencang Sikit sak kanca entuk salam Rapi Maulana pesene aja beling pun kula aturaken Mas Rapi Maulana monggo sedaya kemawon iki sampun api pakurmatan mboten kasebat asmanipun Topo kinare alapuna ya Allah kiri oka sripat sripit mong lembehane kiri muka
Ya Dek, Lastri bothok pelas campur teri. Bothok pelase loro, bothok teri loro. Pak Narso. Pak Darsono. Tanggal 24 wulanipun 6 24 utuh badhe kagungan kersa. Monggo Pak Begi sedaya rombongan ingin nami wakurmatan. Monggo Pak Senen saking Ablak. Pak Sugiyo. Kaya apa kang gawe rai ya Monggo Pak Manireng Anjang Kepi.
sampur tetep 6 kapirang dados kalih 3 satata. Ayam tentrem sawangane nerek-nerek dulu manis malah daya enjang wanci Mas Winarto. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dawa ngayu pepujaanku ati susah mong kangen seliramu wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among lastri sing bisa nambani